Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita wiwiti syahadat sholawat sifat kalitosan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita baqab mukhalafatul hawadisi yamu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqab mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Allah wujud kita baqab mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman nahayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Sakmenika kula jenengan bedah ana ing lafaz bismillah. Karena napa saben dina kula jenengan nggih nglafadzne atau ngucapne lafaz bismillahirrahmanirrahim. Sebatas kula jenengan mangke ngerti sakjane apa to ucapan niku. Ora angger ngucap. Sehingga diki ngerti maksud lan tujuane sing kula jenengan ucapne. Nek tasik bocah cilik kan ya diucapne kan ngoten. Carane nggih ngoten niku. Mula saking niku temriki wau bismillahirrahmanirrahim dene alif lafaz bismillah iku sak temene alif ahadiyah. Lan den arani alif zatul wahid. Tegese alif ya iku tondo anane ahadiyah, tegese tondone anane zat sejati lan nyatane anane pangeran, yaiku nyatane anane Allah bloko. Nah, tamliku. Tamliku waun alife nek kula jenengan tanah ten tauhid. Kula jenengan ngerteni tauhid ana ing murnine tauhid. Sehingga kula jenengan ngucapne ana bismillahirrahmanirrahim tapi kula jenengan samar sejatine Allah. Maksudnya piye? Ya sing mbah nilesane kula jenengan nggih kok.
sing ngobani. Sedayane nggih Allah. Kalau jenengan mboten saged lepas saking Allah, keluar nggih mboten saged. Ngoyo kaya apa mboten saged. Jadi sedayane polahe awake dhewe sing model piye ae, omongan awake sing model piye ae, pikiran sing piye, ati sing piye, yen namung Allah. Ateges apa? Kok kabeh Allah. Meniku urip. Uripe Allah ning kene ana ing sifate niku. Hayate Allah niku ten regane kula jenengan. Niki lho sing ngobahne pikiran awake dhewe, sing ngobahne lesane awake dhewe, sing ngobahne atine awake dhewe. Hayat. Temeniku yaiku pangeran, yaiku nyatane anane Allah Ta'ala, yaiku kang anduweni cahyane urip lho. Gitu. Dinapa nek ragane kula jenengan ge enek urip, napa nggih saged ngomong? Napa nggih saged ngarani? Napa nggih saged obah? Mboten saged. Lah obah kula jenengan nggih krana cahyane uripe niku wau, krana nure uripe niku wau. Diparani iki mangkene nur sing ning awak, nggih mboten saged kula jenengan. Ngarani nggih mboten saged. Melaku nggih mboten saged. Dateng mriku wau urip tunggal kang nguripi, yaiku kang den arani banyu nur alif lho. Kan pun jelas. Sing nguripi kula jenengan sinten? Nggih kan Allah. Sing ngobani kula jenengan sinten? Nggih Allah. Sing ngersani kula jenengan sinten? Nggih Allah. Kata si pripun? Kalau jenengan kula wujud atau nure Gusti Allah. Urip sing ning awak iki mah. Itu awak dhewe sing ning raga iki. Kita enggak bicarakan raga lho nggih. Hati-hati kudu ngerti, kudu paham. Yang kita bicarakan urip sing ning raga. Hayat sing ning raga. Duduk glegere iki. Hati-hati kudu ngerteni, kudu memahami yang kita bicarakan duduk jasad, bukan apa urip. Yang kita bicarakan di sini bukan hati atau pikiran, bukan urip. Kasare mangke mboten salah paham. Yang kita bicarakan uripe Gusti Allah. Sifate sing ten kula jenengan, hayate niku. Diterusne malih temniku wau uripi yaiku kang den arani banyu urip lan den arani banyu suci. Sejatine lan den arani ratuning banyu lan den arani uripe Allah lan den arani uripe tunggal karo pati. Pati tunggal karo urip. Kula jenengan medhar ana ing kalamullah nek iki. Bukan kalamin nas malih. Karena apa yang kita bicarakan iki Gustine tok. Sehingga temen iku tunggal karo pati maksude piye? Awake dhewe kan ya mati nek Gusti Allah kan nggih boten. Lah niku benten nih. Nek makhluk mesti mati, nek Gustine nggih mboten. Lah kenapa ya sing nguripi Gustine? Adiki diuripi kalih Gustine. Sing ngoten mriku wae jejulukane ulama nek mastani kan nggih kathah. Ana sing banyu urip, banyu sejati, banyu suci. Iku Allah ya mbak aja. Wis kabehane ya nggih Gustine niku. Bismillahirrahmanirrahim. Nalika semono iku Allah durung brahi. Wujude isih wujud muhli tegese isih wujud sakweca.
Tegese isih wujud tunggal, urip tunggal, rasa tunggal, ora ana liya-liya kejaba Allah kang nyata. Ya, mriki kan kita ke alame uluhiyah, alam uluhiyah. Alam uluhiyah niku alame pangeran. Serta mriki wau Gusti Allah iku segenek kancan. Iki namung Gusti Allah mawon. Gusti Allah iku mang tunggal. Tunggale Gusti Allah iku mang pripun? Gak kena diarani ngate. Ora temriku sak peco. Tawa nek arane kan nek biasane awet di ngarani kan kosong. Nek kosong ngipi mbayangne kan mboten saged. Ngarani piye mboten saged, cuma bahasane sak peco ngoten niku. Rasane ya tunggale ngono, sakabehane tunggale ngono cik jati siji. Sehingga nek mah gurung pecah. Utawa nek mah gurung lair. Iki jek sinimpen ana ing wijine Gusti Allah. Jadi di sini kita nggak bicarakan jasa, kita bicarakan kalamullah ini wow. Alam uluhiyah. Ya mengkono iku den arani latayun. Tegese durung ana kang ngerteni wujude Allah babar pisan. Tegese isih wujud dhewe tanpa ana kang maujudake. Jadi alam uluhiyah iki mang alame pangeran temliku wau makhluk dereng saged ngerteni. Karena makhluk dereng wonten. Karena makhluk temliku wau dereng wujud atau gurung diwujudne, gurung diciptakne. Nek gurung diciptakne kan dereng wonten sing ngarani. Sing ngarani sinten? Karena Gusti Allah temliku wau dereng berahi. Tanpa ana kang mujudake urip dhewe ora ana kang uripake. Jumeneng dhewe tanpa ana kang jumenengake. Lah ta mriki kan nggih pun jelas. Sehingga kita kembali ke qiyamuhu binafsihi. Nah terus pripun nek kula jenengan temliku la Gusti Allah jumeneng kelawan dzate dhewe itu awet dhewe sing jumeneng nek Gusti Allah. Gusti Allah jumeneng kelawan dzate dhewe. Tanpa ana sing jumenengake. Apa nggih saged kula jenengan jumeneng Gusti Allah? Nggih saged. Kadang kan kula jenengan salah pengertian, salah paham. Tak hadirne Gusti Allah. Lho kan ngoten. Gusti Allah tak hadir nih. Enggak. Sing guru gak usah disalami ngesane wong iki mang cek iso ngerot ya. Karena temeniku wau mula den arani wujud muhdi lan wujud zat sejati dalile keterangan ana kitab suci Al-Qur'an mengkene faqala ta'ala qul huwallahu ahad. Jadi alif niku wau jelas nih ahade Gusti Allah. Jelas nih alami Gusti Allah. Gini kuwa keterangane alami Gusti Allah. Iki mang cek wujud tunggal. Cek jati siji. Rasa tunggal, wujud tunggal. Kabehane dadi siji nek iki mang. Ngantek nek iki mang guru dingerteni ana ing awet dhewe piye to? Kahanane ning ngono. Karena cek tunggal kabeh. Nah jadi enggak piye nek ngarane awake dhewe. Ha iso. Nah tunggale Gusti Allah temliku wau artine mengkene. Dawuhna Muhammad marang umat
kabeh yen sak temane Allah iku nalika durung brahi. Tegese durung brahi iki dereng etok, dereng ning etokne wujude. Nalika durung resa ndadekake kabeh alam sak isine. Wujud tunggal, isih wujud tunggal, urip tunggal, rasa tunggal. Jadi kan gorong enek rasa. Diarani zati belum ada, sifate gorong enek, afale gorong enek, jenenge gorong ono. Iku ahad. Iku alam ahad, alame pengiran. Lah niku wau keterangan isine huruf laf. Alif lafat al bismillah niku. Jadi adik kudu ngerteni. Ngerteni piye? Nek adik mang nyebut al bismillah berarti piye kula jenengan mlebu ning alame Gusti Allah. Mlebu ning alam uluhiyah. Adik mlebu ning alam ahad. Ning alam ahad. Niki al bismillah ngoto alife al bismillah. Kantos temene wau bae lafat bismillah niki. Wau kan alif B. Cuma kan kenapa kok alif ini jarang disebut, jarang dinyatakne ning tulisan. Cuma langsung bismillahirrahmanirrahim. Ya karena keterangan dari wujud. Gitu. Dari wujud temeniku wau sehingga napa sekabehane dadi siji. Apa dadi siji? Sehingga diarani ahad nggih niku. Jadi mengke ngerti sing diarani gurung wujud piye, engko sing wujud piye. Karena apa? Alam niki Gusti Allah dereng brahi. Durung ngetokne ning wujude. Durung ngetokne ana ing asmane, durung ngetokne ana ing sifate, durung ngetokne ana ing af'ali. Jik sinimpen ana ing wijine. Jik ungkul. Sehingga sekabehane ya mengke asale saking niku. Asale saking niku sedaya. Dan niku wau bae lafat bismillah iku duduh anane wahdah. Nek wau alipe wahdah niki kan ibaratnya ada. Nek wau ahadiyah nggih ibaratnya ada. Namung ada. Oke lho adai alam iki. Iki lho adai alam iki. Lah niku. Isine nggih niku sing kula jelasin niku wae. Lah niki anane wahdah dene anane wahdah iku nuduhake sifat sejati ne lan ingkang arane sejatine Muhammad lan ingkang aran hakikate Muhammadiyah. Jadi lamun ana wong kok ngaku Muhammadiyah tapi kok ora ngerti artine bismillah iku durung Muhammadiyah hakikine. Sewu sanes Muhammadiyah sing ngoten niku. Sanes, bukan golongan. Jadi aja salah menafsirkan. Muhammadiyah sanes. Kita enggak bicarakan golongan. Tidak. Kita bicarakan ilmu. Kita bicarakan ilmunya. Lah maksudnya Muhammadiyah ki mang apa to? Wau ning alam ahadiyah Gusti Allah dereng brahi, durung ngetokne wujude. Lah temniku wau ning alam wahdah utawa ning bae lafat bismillah niku wau duduhne iku duduhne sifat sejatine. Iki muncul sifat. Lah sifat iki mang diarani Muhammad. Ngoten lho. Iku sifat. Sifat ini diarani Muhammad. Sehingga mengkikan wonten pembahasan Nurullah mbek Nur Muhammad. Mangke lah ngerti. Sing dalem Muhammad niki mang ngopo? Nah Muhammad iki sifate apa? Nek Allah niki zat. Nek Muhammad iki sifate. Niki ilmu.
Jadi ati kudu ngerteni. Lah hakikate Muhammadiyah niku wau apa lho? Ati kudu ngerteni Muhammadiyah niku. Sanes niki sanes. Jadi kudu ngerteni kabeh. Nah niki kan hakikate Muhammadiyah. Lan uga den arani nyatane zate Allah. Lanjur anane sejatine Nurullah lan den arani sejatine Nur Muhammad. Nah, kan iki kena diarani ya wau kan dereng muncul, sifatnya dereng muncul ora sinimpen ana ing wijine Gusti Allah iku alam ahadiyah. Nek alam wahdah iki pun dudune sifate sehingga nek kena diarani muncule Gusti Allah, muncule Muhammad Nurullah mbek Nur Muhammad. Lan den arani nyatane kahanane Allah yaiku kang dadi wijine sekabehane alam. Datose cara urutane kan. Wau alam ahadiyah niku alame pangeran. Krana niku dereng gorong muncul ana sifat lan asmane, sedangkan alam wahdah iki mang duduhne iki alam duduhne sifate. Dadi muncul. Karena apa? Mengke alam sekabihan ini munculnya sangka niku. Sangka alam wahdah niku wau. Nah, mriki kula jenengan kan ngerteni asal usule lho, ngoten lho. Sangka ndi alam iki mah? Alame menungso sangka ndi, alame jin sangka ndi, alame setan sangka ndi, alame iblis sangka ndi. Alam dunya sak isine mengke sangka ndi? Dan iki wau sangka wahdahe nek kono. Jadi ngerti ya yen alif lafat bismillah iku kang dadi wijine sekabehane urip lan wijine sekabehane roh. Dadi wujude apa wae lan sekabehane apa wae sekabehane barang kang dumadi iku ora liya mung sangka bae lafat bismillah. Wau nggih pun kula sanjane sekabehane mangke sangka lafat bismillah. Karena apa? Bae niku wau pun munculne sifate Gusti Allah. Sehingga jenenge wahdah. Alife wau dereng muncul sifate dereng muncul. Nek niki wau pun muncul sifate. Jadi sekabehane perkara mengke alam sekabehane macam-macam. Di saking niku sing alam wahdah niku wau. Jadi kena diarani bae lafat bismillah iku kena diarani dadi wijine sekabehane alam. Dadi uripe sekabehane alam lan zahire sekabehane alam iku ora liya mung sangka alif lafate bismillah. Lah ning kono uripe iki mang sangka ndi? Cara dibahas mriki wae sangka alif lafat bismillah niki ateges uripe. Lah zahire iki mang sangka ndi? Ya sangka bae lafat bismillah. Saged nampi nggih. Nah. Karena anane alif lafat bismillah lan ba lafat bismillah iku bisa dadi bapake lan ibune lho kan ngoten. Nah awake dhewe kan contoh. Contone enek raga enek nyawa. Nek nyawane ge enek. Wis raga piye? Obah enggak? Kan mboten. Lah sing obah iki mang apa to ning awake dhewe? Ya uripe niku sing obah. Itu ragane awake dhewe sing obah iki mang uripe niku wae. Sehingga iki mang urip iki sing diarani bapake, raga iki mang diarani ibune lho. Iki bahasane ngoten iki bahasa lho ya.
sekabehane alam. Dadine alif. Bismillah iku den arani sejatine nurullah, dene bae lafat bismillah iku kena diarani sejatine Nur Muhammad. Nuli sawise mengkono nurullah lan Nur Muhammad iku mau banjur kumpul dadi suci nganti ora kena den bedakake babar pisan. Nek nyuwun sewu nek cara digambare kan iki gambare kan jenenge contoh supaya kan kula jenengan mangke ngerti. Lek kumpule wong wadon ambek wong lanang kumpul dadi sijine kono bareng ngoten apa? Kan muncul anak to, cara digambare. Mangke lahir anak iki. Lagi kumpulin Nurullah ambek Nur Muhammad. Lah kumpulin kene wis gak kena dibedakne karo-karone sehingga sing di Muhammad sing di Nurullah mboten apa. Kasih nggak bisa dibedani. Mulane kumpulin Nurullah lan Nur Muhammad iku mau kena den arani kumpulin lanang sejati lan wadon sejati. Nah karena ngoten. Sehingga kumpule kan nyawane awake dhewe ambek ragane sing diarani wadon sing ndi sing diarani lanang sing ndi. Nek raga iki mang wadone, nyawane iki mang lanange. Iki bahasa. Yaiku kang den arani nur ma'an. Nur dalile dawuh Allah taala keterangan ana kitab suci Al-Qur'an Karim mengkene nur ala nur. Iki kan ngoten. Nur ala nurin yahdillahu linurihi mayyasha'u wa yadribullahul amsala innasi wallahu bikulli syai'in alim. Tegese anane nur ma'an nyun sewu iki nur mangan nur bahasane kan itu. Tegese anane nur mangan nur iku mau krana setuhune Gusti Allah arep nuduhake marang wong-wong kang krasa ngresakake. Dadi contoh sapane Allah marang kabeh menungso yen sak temene Allah iku ngerti marang barang kang dumadi. Dados pripun? Nek Gusti Allah ngerti sakabehane barang sing diciptakne. Krentek awet dhewe yo ngerti. Awet dhewe gurung krentek lho Gusti Allah ngerti. Awet dhewe gurung mikir lho Gusti Allah ngerti. Awet dhewe gurung mlaku ngidul lho Gusti Allah ngerti. Lesan gurung ngomong Gusti Allah ngerti. Tangan iki gurung gerak lho Gusti Allah ngerti. Datang nih, wong sekabehane sing ngobani Allah masalahe. Nek sing ngobani Allah ya otomatis ya ngerti sedaya no. Nek sekabehane sing ngobani. Kate ngaku-ngaku. Awak dikira ngaku-ngaku lho kono yo ngerti. Ati ngapusi lho kono yo ngerti. Ngerti apa? Pola piyawe dewi, model piyawe dewi nek ngomong, nek ngrasani, ning batin, ning pikiran, ning lesan, ning kahanan nyata utawa gaib, Gusti Allah ngerti sedaya. Lah krana napa kok ngerti? Lah temliki wau uripe kula jenengan lah uripe Gustine. Kalau jenengan muring-muring ya dikersakane Gustine uripe iki mah. Kalau jenengan seneng ya disenengne mbek Gustine. Kalau jenengan susah ya disusahne Gustine. Kalau jenengan napa? Muring-muring, dipegeli ya Gustine sing ana.
Dados sekabehane kula jenengan mboten lepas saking Gusti Allah. Mboten lepas. Kate lepas piye awake dhewe? Gak iso. Kate ngarani piye awake dhewe gak iso. Lah kenapa sing ngarani iki lho Gustine? Sing ngobani lesane kula jenengan nggih Gustine. Ana kok dipaiti Gusti. Gusti urip kok kaya ngene lho kan ngoten. Niki wis disopo iki? Urip kok susah hai Gusti. Kapan penake? Kapan penake nek ngene? Lah iki aja dihubungne ambek iku. Iki pisan sih kalih fi'liyah ya sing kaya ngono. Ya kenapa yang kita bicarakan iki wau uripe Gusti Allah. Kenapa urip iki lho sing nguripi awake dhewe, sing nguripi jasate awake dhewe. Sing nguripi rohe awake dhewe. Sing nguripi pikirane awake dhewe, sing nguripi atine awake dhewe. Nah dadine adingku iso bedane. Ndi mang makhluk, ndi mang Gusti. Aja dicampur kaya ngono, lek campur rusak tatanan. Toto. Ndi. Kan nggih pun telas keterangane bae lafat bismillah. Iki ganti sine lafat bismillah. Sin. Wau kan alif barengaken ba. Alif niku wau wadahi jenenge ahadiyah. Iki alame pangeran atau zat. Sing kaping kalih niku wau bae lafat bismillah niku wau adahe jenenge wahdah. Iki ateges sifat. Dan niku keterangane zat anane sing ngoten niku wau, keterangan sifat nggih ngoten niku wau. Dalem iki sine lafat bismillah. Dene sine lafat bismillah iku nuduhne anane wahidiyah. Yaiku nuduhake anane ilmu telu lan asma telu. Karena ilmu telu lan asma telu iku sak temene wis ana sin. Wis ana sin kono. Dene kang den arani ilmu telu iku mau ngerteni ahadiyah, wahdah, wahidiyah. Jadi awake dhewe kudu ngerteni ilmu telu sing darane ilmu telu iki mang apa to? Nah kono enek ilmu telu, enek asma telu, enek apa ning? Loro tok ya. Ilmu telu ambek asma telu. Nah, ilmu iki mang apa? Ilmu telu. Tahu kan? Ahadiyah, wahdah, wahidiyah iki darane ilmu telu. Iku wadah adai. Dene kang den arani asma telu iku Allah, Muhammad, Adam. Asma iki mang Allah, Muhammad, Adam. Tegese Allah iki mang zat sejati, tegese Muhammad iku sifat sejati, dene Adam iki mang asma sejati. Jadi mangke kula jenengan ngerti urutan. Niki ilmu Kang. Ilmu. Lah ilmu mangke kan tumuju ana ing ahate Gusti Allah. Nek adik mang gak ngerti ilmune anggerono apa iso ora carit ngarani. Lah ora carit piye? Kebanyakan kula jenengan akon.
kebanyakan kula jenengan iki mang rumangsa. Nggih ta mangke? Rumangsa roh, rumangsa paham, rumangsa manggon. Rumangsa iki mang makrifat, rumangsa hakikat. Jadi rumangsane kabeh. Rasulullah niku adiku ngerti ilmune iki apa. Tumuju ana ing ahade Gusti Allah. Rasulullah niku temriki awake kudu ngerti ilmu ana ing ahadiyah wahidiyah, awake kudu ngerteni ana ing asma telu iki mang Allah Muhammad Adam. Tegese Allah iku mang zat dene Muhammad iku sifat jatine, Adam iku asma jatine. Yaiku nyatane rasul. Tegese kang den karepake rasul iku nur kang urip saking nurullah. Yaiku nyatane Adam. Wong rasul kan iki mang rasa. Wong rasul iki wae kalimat kan rasa. Adam kang dadi bapake manungsa kabeh. Mulane manungsa iku den arani metu saka Adam. Adik iki mang anak putune Adam. Dadi mengke ngerti urutane awake dhewe. Kadang ati kan gak ngerti urutane, piye urutane. Angger Allah kan ngoten. Lah ilmune niki kula jenengan ngerti, oh nokono ene alam akadiyah, akad iki alam pangeran. Nokono iki mang ene alam wahdah iki mang alam sifat. Jadi ngerti urutannya, oga angger ngawur ngomong kabeh kersane Gusti Allah kan. Nek gak diilmune adik iki gak ngerti. Nah ilmu niki iso dadi runtute kalame awake dhewe ana ing gunemane ning para manungsane. Pripun wonten sing badhe tanglet monggo. Jenenge Kang sapa iki? Kang Samsuri. Kang Samsuri, pripun Kang Samsuri? Bingung? Kasih ngadai mawon. Nah, kersane kula jenengan bolak-balik tauhid tapi gak ngerti ilmune. Nah, di ngerti ilmune mengke kan iso diomongne, oh iki to carane munggah iki. Memang iki ondone memahami ana ing ahadiyah, wahdah wahidiyah iki mang ondo tangga. Adi kudu ngerteni ning asma telu Allah Muhammad Adam. Iki mang gak lepas adi iki saben dina iku sing donekne. Saben dina. Kate lepas piye awake dhewe wong pilihan ya anak putune Adam. Dan iku wau telas keterangane bae lafat bismillah. Niki nerangne meme lafat bismillah. Alif ba sin mim. Iki meme lafat bismillah. Dene meme lafat bismillah iku nyatakake anane roh idhofi. Kan iki mulai metu masalahe. Metu krana mang metune krana napa kumpule Nurullah ambek Nur Muhammad sehingga muncul ana ing sifate. Muncul temen iku wau sehingga kena diarani. Sehingga muncule temen iku wau dilanjutne ana ing sine iki mang ilmu telu, asma telu. Terus dilanjutne meneh ana ing mime iki wau napa? Nyatake anane roh idhofi. Ini roh idhofi iku nyatane anane manungsa sejati.
Sing darani roh idhofi ya manusia sejati. Ya, manusia sejati sing piye? Cara awake kan alusi awake dhewe. Awake kan enek sing kasar, enek sing alus. Ya ta? Badan wadak iki mang kasar. Badan wadak ya sing ketok niku wau jenenge wadak. Sing go aluse iki jenenge roh idhofi. Jadi roh idhofi apa iki? Iku ana menungso. Yaiku sejatine kang jinaten marang sejatine tan kena den wedar. Yaiku jasad ngeliputi badan. Yaiku nyatane af'al sejati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih dadose roh idhofi niku wau gak kena piye mbayangni roh idhofi. Kan olahe piye kan ra iso dhewe mbayangni. Sehingga gak kena dibayang lho ngrasakne tok lho iki gak iso piye kan. Sehingga gak kena diwedhar. Gak kena diwedhar. Tapi nek niki mangklo sejatine menungso iku roh idhofi niku wau. Wong sejatine kan alus kan. Sing kena diwedhar kan bangsa sing kasar. Kaya dene ragane ati mengki kena diwedhar. Dene gandenge sin lan mim iku nuduhake anane alam roh. Lan alam misal lan alam ajsam lan alam insan kamil iku nyatane asmane Allah. Iku nyatane anane zat mutlak tegese nyatane Muhammad kang dadi gantine zat kang nyoto dadi zat kang sejati iku Allah. Ini kang nyoto iku Muhammad lan kang den arani zahir iku Muhammad, hakikate iku Allah. Lho kan ngoten. Nah tegese sing ketok apa wae iki lho sing jenenge Muhammad. Nur Muhammad. Tapi temriku hakikate nggih Allah ki mbak, karena apa uripe. Wau kan nggih pun dijelasne apa Muhammad iki wau sifat. Niku sifate sinten? Kan nggih sifate Allah. Alam dunia saisine nggih sifate Allah. Sifate Allah sedaya temriku wau. Sehingga temriku wonten alam roh, alam misal, alam ajsam, alam insan kamil. Temriku wau. Ya demikian bangsa hakikat. Dadi iki hakikat iki duduk zahir ya, hakikat iki mang rasa. Yaiku Allah dadi yen den tingali sangka zahir iku polah tingkae. Polah tingkae zat mutlak, tapi yen den tingali sangka hakikate polah tingkae zat sejati. Balik meneh kan iki jenenge zat wau kan Allah. Sing ngobare sinten nggih Allah. Sing lenggone sinten nggih Allah. Lah sejatine kula jenengan ya sing ngobane Gustine wae. Olah piyae ati dobahne seneng ya, dobahne rupek ya, dobahne bingung ya, dobahne paham ya, dobahne ngerti ya. Wong kabeh Gustine. Nah, mriki kula jenengan gak iso lepas saking Gustine.
Lepas piye? Mula kabeh iku kena den arani kahanane pangeran lan kena den arani kenyataane Allah Ta'ala. Ya kan pun jelas kan. Nek pun jelas piye? Kabeh teko piye? Nek kabeh Gusti ndi. Yo ora ana sing tekone ta. Ya nek kula jenengan ngomongne menungso, lah kok enak tekone. Nek iki gene. Lah nyapa to adiki mengerteni sing kaya ngene, memahami sing kaya ngene, supaya apa? Supaya ana ing alam pikir adikku wis gak nuduh maneh. Ping gak prasangka maneh. Ning atine awake dhewe wis ben gak rupek maneh. Ya selama iki kula njenengan abot. Pikirannya lho ya abot. Ati niki rumangsa susah. Lah ngerti sing nyusahne sinten? Iku Gustine lho. Nah, niki sanes ucapan. Dudu ucapan. Nek diucapne mengke salah. Niki dudu ucapane lesane utawa atine sanes nih. Nah, supados kula jenengan ngerteni ning Gusti nggih ngoten niki carane. Supaya napa dalam kehidupane awake sehari-hari menghadapi apa wae ning masyarakat mriku wau wis gak bingung maneh. Wis gak suudon maneh. Wong sehat ya sangka Allah, lara ya sangka Allah. Sugih ya sangka Allah, melarat ya sangka Allah. Ya sekabehane saking mriku. Dipaido ya sangka Allah, dilem ya sangka Allah. Ya kate mlayu nang ndi awake dhewe. Gak iso adike mlayu saking Gusti Allah gak iso. Tepat tenan ya. Dene sejatine Allah iku tan asma Allah. Sejatine yaiku zat. Dene asma Allah iku Rahman. Tegese nyatane Muhammad. Yaiku nyatane alam ajsam. Nah, sehingga muncul asma Allah karena enek sing ngarani. Gitu. Sing ngarani sapa ya ciptaane no makhluk iki. Nek wau kan dereng wonten, nek saiki pun wonten. Yaiku nyatane asmane Rasul rupane Adam. Idhofi dadi arane jisim iku jisime Allah lan kena diarani jisim iku negarane Allah. Yaiku nyatane asma telu. Jasad, urip, Allah. Kan malih ngono. Sing nggo njobone lho jasad. Lan jerone urip. Uripe sapa? Uripe Allah. Sehingga kalau jenengan mboten saged lepas saking Gusti Allah nih. Sing ngomong ya kono, sing ngrungu ya kono. Sing ngelem ya kono, sing ngelokne ya Allah. Nah niki. Jasad urip Allah ke dalam hikmah Allah yaiku kang den arani asma telu kang den aku wujud tunggal lan kena den arani zat mutlak. Jadi badan sak nyawane
nyoto tunggal banjur kena den arani wujud mutlak, zat mutlak. Mutlak iki kagem sapa? Allah dadi jasad. Nek wis mutlak kaya ngono, awake dhewe gak duwe kuwasa apa-apa. Ati gak duwe daya apa-apa. Nek kono adi yo gak duwe hak. Sing duwe hak iki Gusti Allah. Sing apa? Sifat jaise Gusti Allah. Kula jenengan mboten kathah sifat jaise. Sing kathah nggih Gusti ini. Lah niku jaise sing wenang. Wenang dadekne apa awake dhewe, wenang iki mang ngobahne sing piye ae. Niku wenange Gusti Allah. Nek wis kaya ngono, yen mengkono kena diarani rasa tunggal lan kena diarani kalimah syahadat. Loro, tegese wis ngerti sejatine Allah lan ngerti sejatine Muhammad. Lah iku. Jadi arti ki ngerteni sekabeh niki kagungane Allah iki jenenge syahadat. Jasad urip Allah niki syahadat. Ngerteni iki lho syahadat. Ya kan jadi bukan ucapan lagi. Biasanya kan kalau ngucap, tapi ada ki gak ngerti. Sing mau syahadati sapa? Iku wau Allah kalih Muhammad. Sehingga Allah iki zat, Muhammad iki mang sifat. Lah niku syahadati. Syahadat ing dalam pengertian niku wau. Lan wis ngerti sejatine zahir lan ngerti ing sejatine batin. Nah niku wau kan jasad kan zahir. Batin kan Allah, urip niku wau. Iki jenis syahadat niku. Jadi kena den arani zahir nabi batine wali, tegese zahir. Zahir iki Muhammad, batine iki mang Allah, kan ngoten. Sing ketok iki lho Muhammad. Sing urip niki Allah. Jadi adik aja bingung dengan kalimat-kalimat sing ngoten niku wae. Wong kabeh ya loro iku sing dibahas. Allah Muhammad, Muhammad Allah. Bolak-balik iki mah. Sing ngoten niku digambarni zahir awake dhewe iki mang Muhammad urip ning kene jenenge Allah. Lah niku kan penjelas nih. An kena den arani jasad Muhammad urip Allah nggih sampun wae. An kena diarani zahir kaula batin pangeran. Lah mangke jenenge kaula Gusti mangke ngerti. Tegese wis ngerti ing sejatine badan lan ngerti ing sejatine urip. Wong sejati ya kagungane Allah sedaya niki uripe sinten? Niki uripe Allah. Niki jasate sinten? Jasate Allah. Iki sing dimaksud nek sejatine ngoten. Yaiku nyatane sejatine bapak lan ibu. Tegese raga ambek nyawa. Jalaran wis ngerti jareme alif lan jareme sin. Iku wae. Nah iki ngerti alif, huruf alif ana ing lafat al bismillah. Ade ngerti sin ana ing lafat bismillah. Dados pripun? Dan kono ade kan juga lepas sangka Gusti Allah to. Ade gak keluar dari Allah. Lah kurang piye meneh. Selama iki maidu Gusti ini malah dipaitu, Gusti nikmati sang bati. Yo kan ngoten. Dadose awet iki kudu ngerteni ilmu telu, asma telu. Ilmu telu niku wau ahadiyah, wadah, wahidiyah. Kudu ngerteni. Asma telu niku wau Allah, Muhammad, Adam. Iki
asal usule mengke alam donya saisine. Pripun Kang Samsuri? Ngadai. Kan dadi adah niki penak mengki. Gak ngeyel. Gak ngeyel. Karena temen iki pun jelas. Gitu. Pencetha wila-wila kula jenengan diterangne sing ngoten iki. Lah kenyataane ten pikirane kula jenengan meneng. Gitu. Ten maneh kula jenengan meneng. Kate mikir apa meneh, gak iso mikir. Kate rasane apa meneh gak iso. Lah kenapa? Kula jenengan wau mlebu ana ing wilayah ahadiyah, wilayah wahdah, wilayah wahidiyah. Wis kene rasa. Nek kene rasa, ya seniki meneng kabeh. Sama cari-cari piye wis jelas dicari. Sama golek apa gak iso. Sama rasane nggih mboten kenging. Nah niki wau ilmune kula jenengan utawa ondone kula jenengan mlebu ana ing tauhid murni. Mlebune nggih ngoten niki carane. Kali ilmu-ilmu. Sehingga ilmu-ilmu niki wau keterangan sedaya mangke iki pintu gerbang. Pintu gerbang ke arah sana. Jadi adik kudu bisa buka pintu nih. Aja roh dalane tok tapi karo pintu nih. Nah diki mang kadang nganggo map penghubungne. Gitu. Menggak kanan kiri ngono terus. Gurung kok bukan masalah. Barno konggon gak nggawa kuncine. Rasa buka lawange. Sehingga supados kula jenengan ngerteni ana ing tauhid murni ya kudu enek kuncine niku wau. Kudu iso buka gerbang tauhid ini. Akal iki yo nggo lewat. Nah, kan secara akal bagaimana? Ya diam ini nanti. Secara hati bagaimana? Diam. Nah diame atilan akal niki secara alami. Lah karena apa? Lah wong segala ini pangeran nih. Ini menang tuh. Lah ta mriki wis gak ngandhe-ngandhe maneh awake dhewe. Ya biasanya jek mengandhe-ngandhe. Anak iki. Ngrasa niki ngene kok piye? Jek mengandhe-ngandhe. Lah iku pun cetha wila-wila. Nah wis cetha piye? Kate ngarane piye? Ka iso. Ngarani. Nah, temriki lho. Biasane kan kula matur kalih jenengan. Nek awake iki mlebu ning ranah tauhid, sekabehane kudu disalehne. Pikiranmu salehne, atimu salehne, rasamu yo salehne kabeh. Kenapa kok disalehne? Sehingga dereng ngerti sing disalehne apa. Wonten niku kula jenengan medhar ana ing al bismillah pripun. Roh isi-isine ya meneng dhewe. Nah kalau jembatan sing ngoten iki kula jenengan sehingga pikiran dengan pikiran
tauhid pikirane meneng, tauhid atine ya meneng, tauhid ning bil rohe ya meneng. Wis kene kata-kata maneh. Ya krama sekabehane sejatine ya uripe Allah. Kula jenengan mboten saged lepas saking Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi sedayane kula jenengan saged nampi, saged nglampahi sehingga kedepane kula jenengan boten kesasar maneh. Al-Fatihah. Iya kan Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu bi kulli hauli minal ahwali muzahim ya rabbi bil mustafa balima qasidana wa filana mama baya wasi'al karamin sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmad al mustafa sayyidil musallin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.